Wau kan panjenengan sampun ngendikan Gusti manunggal kawula, kawula manunggal Gusti. Sifate Gusti nggih sifate kawula. Gitu. Berarti sebagai kawula niku menawi ngendikan kedah watos-atos Mbah. Janipun ngoten, Pak. Aja nak bojo bakat ngomong niku men klenten nggih. Kebedu iso dadak nggih kesiku nek cara kula. Oh niku bares mboten kantok, Pak. Bloko suto mboten kantok. Nyun sewu, kula nglampahi ngeten iki coba cilik ngantek putune kula pun nemu, Pak. Oh. Lah nek muni assalamualaikum. Mari terus pocong barang itu ngalor kom piye ben ngomong. Piye? Apa perlu mbok apusi, mbok biduki, apa mbok ten bares? Wong rapi sing jujur Pak. Wis mati wah lah repot, Pak. Iki tak lakoni ping 3 Pak. Mayit Pak kula sih enom. Ane mayit tok ngiringi sapi tas niku lugu jam iki lugu ya Pak Rono. Lincak-lincak. Pak kula sangkem niku ngene-ngene telung dina mboten enten. Niku wong berutut. Mata niku kula sih mboten percaya. Wong sarane jujur. Lah iya Pak sing bares. Nek iya ora ngono Pak. Tapi nek lakon teng mriki mboten saged Pak. Ketepun breget. Cara kene sik kaya ngono. Sepundi Mbah? Aku wis ndongakno nek kowe njaluk syarat-syarat tak gawekno ya muga-muga teng tejo waras wae kok mang-mange. Ngoten mawon Pak. Sepundi nggih Pak kawruh teng mriki. Cara wong sakit iku nek waras dalane ya 1000 gambarane. Neng sakit kabeh mati gambarane ya 1000. Saurut hitung. Gambaran niku saged panjenengan tingali lewat napa, Mbak? Sekedar sing utama nggih nggawe awak saged nggawe kawruh dadak nggawe ipen saged. Oh. Nggih. Ngoten, Pak. Nggih. Mripat ora gelem ngandung-gandul muni assalamualaikum malah. Ajeng patus sareng Allah wis jan wedhus. Diapakno. Nggih. Ngoten Pak. Lah nek luwih utama luwih bening niku nek film. Pripun? Nek film kok aku mangimpi kok ana ngombe wedhus digantung diri siagi. Nggih. Patene ngoten Pak. Heeh. Heeh, assalamualaikum Pak Sarengat. Jane wis mati Pak digantung. Ngoten terus nek jape sepundi Pak. Mesti cara bakul bateni Pak. Ora ngoten Pak nggih. Wani plus yo salah nggo umum negara, salah nggo Gusti Allah. Ya derek salah nggo Gusti Allah kok. Nah iya berarti Gusti Allah mbok genteni. Iso darani langsung pengucap ngono ya Pak. Nggih. Kuwi 17 dina 21 dina ku. Mboten saged mudhun Pak Obah. Nguyuh metu nggih teng amben. Menangi isi kerso nih lebih. Lah niku aku matur. Nek ketemu iki nek ora nek ngertos saestu. Mbok bareng bae ya, Pak. Mboten mantuk. Ini cara wong bakul mbati, mbateni. Iya. Lah sepuni malih. Nggih, Mbah. Wah, yakin. Nggih, Isi kerso nih. nggih. Saestu niku, Pak. Tapi nek saya ta mboten, Pak, nek Saya bukan. Mboten. Mbak ngampure gede kaos kuning rokok di samping kedaguan ini assalamualaikum Pak. Terus apa Mbak? Terus bapak telepon Kalimantan ini namanya Parti Kabundut Mbak. Napa saestu napa mboten Mbak? Jenenge sapa? Parti mboten mboten Mbak. Iki Pak mobil kuning kaos sepolo tutup rokok di Samsung. Ndak mau tak pilih Mbah, emang bet. Enten apa di? Piye di? Aku separas entek bubur sak piring lho. Tuh ngoten niku. Ngoten niku Pak. Wah, ya Mbak iya. Neng hati-hati iki wis mantik pelataran.
menawa iso diapeli yang apel Mbak kali tahun mungkin muga-muga mang tak jalukmu tak kaneni sok ya sok benae yang wah diri jenengan wantenge ngeten iki nggih Pak DPT mobil pirang-pirang ini salah ya cara bojone akhirnya yo bentak kabeh lagi saya ngoten niku bahasa putih ya saya nandur yang munggah ya dan yang matur dinyang tak nyangnon mesti dikai cara biyen dari apel saya mati mengira dinyang apa dan iku rak ngoten Kapoljo Nggih. jamarian nggih. apel tapi jadi niku menurut niku wau sing mugi asli niku Pak tuh bisa itu Nah, menawi saged ditengali kalih raos batine panjenengan nggih. Situasi kados mekaten ngeten niki, Mbah. Wis pokoke wis ora tarit lan donya niki duka niki. Nah, kados ngeten niki badhe sirep napa tasih enten ingkang langkung ageng keyakinane panjenengan. wingking enten luwih ageng malih Luwih ageng malih. nggih marai niku wau Pak sedaya niku nggih wonten kula rampun matur ngoten niku wau tanurane dhewe jumlah dhewe niku kantun ngecakake pampake niki cara jangan-angen pun mancik pelataran Mancik pelataran. nek geger gede-gede nek kiamat cilik-cilikan tak niki Nek geger gede-gedenan nek kiamat cilik-cilikan. kan kula pun kula biwarake do hati-hati ya lah ngoten niku enten penajane eneng ning aku dhisik mau dikei sitok ning tunggale nek gak 5 7 sampurnane napa Mbah tutus aku mekas aja nang isor wiwitan gedhe kowe nek kesetrum ndang matuke Mbah ngenae tenggun manggono ning lara bentak mati wong luwih apik percaya karo sing kuwasa utawa Gusti Allah lan percaya awake dhewe ya nek ora percaya awake dhewe padha ora percaya karo Gusti Allah nek sing kene kata ngono tak niki Pak Nggih, Mbah. Mboten percados kali awake piyambak. Berarti tiyang menawi mboten percados kali awake piyambak niku mboten percados kali Gusti Allah. nggih di duit tak koyo muniran si aku tang duwike mordek nang sak muni kula ya tiang ngoten Pak nggih Nggih, to, Mbak. awake dhewe ditipu Nggih, nggih, nggih. jane ora mboten ngerti nggih Pak nggih Nggih, nggih. lah kok nek bare kebaren yo nek ngumum ora gathuk tak ngoten Pak nggih Terus bener yo iki daleme pundi mboten kula beto ora pantes iki Pak jane yo tenan anak ngono tenan ya ora pantes anda nek kausane ajeng temu iki ape mengarep pengen wah repot lho mar tenan jane ra bener ya Pak ning ora Oke. pas nggih wong akeh berarti tiang-tiang ingkang derek lelampah ten iki kedah tulus, kedah sing jujur. awan-awan Pak napa yo niku aku matur belajar sabar belajar nrimo belajar bener belajar jujur Diusahakno. usaha awake dhewe Pak wong nek kena penyakit tuh kena tapi untuk pitulungan Oh, nggih. Pak jenengan nyuwun sewu cara nembe lakon ketoprak utawa wayang nah saiki film ra ngono ya kuwi jajal Pak wong ape dadi lakon ternyata wonge kloro-kloro ra ngono ya Pak Heeh. ya Pak jenengan Ngoten nggih, Mbah. ya kula jalur dadi ditangketi nggih ngeten iki Pak sedaya wong politik kabeh sepuh Pak kowe ndek kok iso ngantek ngene piye Mbah karo guru aku enten guru kuwi nyuwun sewu sekedar tak paneni tak hapusi ya udah ini yang satu sudah lulus wedok mau apa toh Pak iku jenenge tau penyelong Pak Lukar Busono dipotong mau ribute rame Pak ngerti ngaron iku Pak ini iki sila ngeten iki mulai insya Allah Pak mungkin jam 3:30 nanti
bungkari tapi nggih medal ping 3. Ya luka busana, Pak. Matane anggar didok wis metu nggih. Gentosan, Pak. Kalih beto ngaron iku nipet kemburi 5.000 teh. Teng mriku enten apa? Lan didugeni sinten tak ngoten. Lah niku ditangguti. Memang ngerti apa lan oleh apa? Mboten nenten apa wis. Gentos Pak Andri bongkar langsung disuwuk dibongkar. Lah kula nggih ngoten. Memang oleh apa din? Nek lho kula din bapake kula niku Wapidin. Mboten nenten napa-napa. Lah niku bak sedaya namine guru ya awas nggih Pak. Iki ana pulo mlebu to wahyu mlebu sing pengmengan. Luwih dene gedhe luwih dene dhuwur. Kenapa ora oleh? Wong ngandel mawon. Ditimbali ngatos ping 3 lho Pak Udusen niku. Mboten timbali kula mriku. Lah kowe ndek ngenane kok nipu aku mbok tipu. Mboten. Loh, omong gak ono apa-apa. Lah saestune ngoten kula nika jenengan tanglet kula jawab kesane lega. Apa bener Pak? Dan ngono napa? Ngeten. Jenengan iku dugi. Klamine busik sarunge niku. Nggih bludak-bludak tapi sampe nglingkis. Betul toyo sak dandang. Iku gerojo kate kula. Ning ternyata kula awake kula terus mau mboten. Oh ngono. Nggih. Besok banyu payu. Kowe ora suwe bakal napa neh. Iki kok anding nang desa Mudi Punden kowe bakal entuk banyu pengurip. Lah kula atin kula bantah. Mosok banyu umur-umur banyu ternyata teng mriku enten ta ora ngoten. Sakniki ini Pak kalau sorot tapi tembus iso dhuwur bolong son dhuwur Pak. Nah niku kula nek arek ini seneng nak gocek-gocek niku. Mosok umure Mbah percaya contoh iya. Nyontone piye? Nggo nek mati kan yo enake picik belehang. Es. Ditul bagrap-bagrap. Iki mati pek tetes iki ya. Lho tok mbah kurang, Mbak. Oh iya gak banyak pengurip. Tempuh ndi, Mbah? Riyen lho. Oh, riyen. Saiki ngoten niku sok-sok dugi sok-sok mboten. Nggih, nggih. Oh sak kumpul Prambos nek Nggih, nggih, nggih. Saged sik kula namung kantuk sak mangken niku Dik. Niku nek cara jenengan pados nek awake apik gebrak Pak. Oh. Nek awake gak cocok gendule ya kosong gletak. Niku anu nggih, berarti saged didamel nulung tiyang gerah-gerah ngoten niku nggih, Pak. Saged Pak. Agak mawon pasti ngoten niku. Nang kula ndek sing sering luyur Pak, seneng luyur ngoten niku. Nenek mau ninggal mati ini takut tulang kudu tetep makan gue wantun Pak mungkin dulu oleh dusun dulu itu oleh Mbak mati ini takut tulang jadi gue nenek kantuk-kantuk untuk pengawas kita tepi Pak tak temen ini waduh buru aku ditakoki tak badani apa mau di Pak mau di Mas Kosen kulun belajar namanya penjenengan Karjo. Oh aku buat aku janjit aneh kok tinggal tas kresek pasti kalian duwe iku pengen kali apa ini Sumatera iya kuwi buntel ini enggak seperti itu biyen Nggih. Niku anu, niki pas jenengan kepeng niku mboten jenengan tetesi banyu mboten? nggih kula betul aku desa ini Pak Oh. Pak balik wasane Punden Kelayang Kalimas Sartoyo Kalimas Jagat Asale ten pundi, Mbah? Toyo niku, Mbah? sendang kula niki